الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ar-ruku'u, si nomor lima. Ar-ruku'u, rukuk. Watu maknina tulan anteng. Fihi ing dalem rukuk. Sebentar. Sing nomor lima, ar-ruku urukuk. Rukune sholat. Watu maknina tulan anteng wihi ing dalem rukuk. Lagi berarti loro digandeng, berarti siji. Ana sing ngitung dewi-dewi, rukuk dewi, tumaknina dewi. Nang ngene iki ana keterangan nang ngene kitab apa arane Safinatun Najah wa aqalluhu lil qa'im sithik-sithike rukuk bagi wong adek ayyan haniya qadra wusuli rahatai muqtadilil khilqati rukbataihi yaqinan wal murad bi rohati badnul kaffi khosotan wala yuktafa bi wusulil asabi. Jadi sithik-sithik ruku yaiku merkungkung ku ya kaya wong ruku ngono iku jenenge merkungkung. Nek bokonge luwih dhuwur daripada sirahe jenenge apa jengking ya kaya wong sujud ngene iku. Dadi nek bokonge luwih dhuwur daripada sirahe ha iku jenenge apa jengking. Nah nek rukuk iku gak ngono. Nah, rukuk iku merkungkung ya, sekirane ya, tapak loro ni, tapak tangan loro ni, tapak tangan loro itu ya sing putih iki jenenge rohataihi rohatain rohatani tapak tangan loro. Sekirane tapak tangan loro ni bagi wong sing sedengan kedadeane ya iku nyekel nanggone dengkul lorone. Dadi merkungkung sekirane tapak tangan lorone iki bagi wong sing sedengan kedadeane nyekel nanggone dengkul lorone.
itu minimal rukuk itu seperti itu. Mu'tadilal khilqati ku maksudnya piye? Ya tangane ku ya ora endek nisbate wong dhuwur. Tangane ku ora dawa nisbate wong endek. Sedengan. Wong e umpamane kok dhuwur, tangane ukurane ya sakmene ku pantes disawang. Ya. Wong endek tangane ya sakmene ku cara disawang ya pantes. Sebab ni ana wong dhuwur terus tangane endek. Diselehno ngene dengkul loro ne. Tapak tangan iki diselehno dengkul loro ne. Iku dadine piye? Dadine piye? Ana wong dhuwur tangane endek terus tapak tangane iki dideke nanggone dengkul loro. Dadine piye? Jungkel. Ya, jungkel to. Nek wong ndek tangane duwa. Diseleh nanggone dengkul loro ne. Kira-kira piye? Dangak. Lah ngono lah. Ora ngono iku. Ngono. Dene ana wong sing ngono iku piye? Ya akhire nek umpamane ana wong ndek terus tangane dawa, ya gak ana dengkul. Nyekelih nang ndi? Nang garis. Iso-iso nyekelih nang garis. Supaya gegere iku gak kane iso apa? Lurus. Paham? Eh. Lah nek umpamane ana wong dawa, wong dhuwur tangane cendhek. Lah nek kepengin gegere lurus, ndeleki tangan nang ndi? Ini pikang kakak aneh. Tapi di sini ada dengkul. Jadi ini orangnya jungkel. Lalu ngono. Bisa bayang lah kak? Nah ini orang yang sedengan kejadian ini. Ini tangan, tapak tangan lor. Ini di sini ada dengkul. Itu geger, itu kakak aneh. Apa? Cik lurus. Nah itu minimalnya orang. Apa? Rukuk. Nah, minimalnya orang rukuk ya seperti itu. Ya. Yes. Jadi ayyan haniya qadra wusuli rohatai muqtadil khilqati rukbatai yaqinan. Wal murad bi rohabatul kafi khosotan. Sing dimaksud rohah iku jerone epek-epek khusus iki. Wala yuktafa bi wusulil asabi, tidak mencukupi dengan sampainya driji kan kang ono. Ayo cara praktekno ngene lho bocah. Oh iki dhek tengkul ngene lho. Iki minimal aja ngene, pendek ngene nek wong mukdzil khilqa yo ndak ana. Entek kayak dengkene ya jungkel. Nek wong mukdzilul ilkohong dengan kejadian yang ini irohatai jadi dengkul ini ya, ini kepingin sing sempurna itu gegere dilurus no sirai ini dilurus no ini lurus sih gegere dilurus no sak sirai ini lurus mama ini kok ingin dengkul ini ya ya tak apa-apa pokoknya sekiranya tapak tangan lurus ini template no ini nyekel no ini dengkul loro. Tapi sing apik ya, sing sempurna iku gegere iku lurus, sak sirahe iku lurus. Ora dijingklukno ning sirah. Nah. Nah, keterangan wa akmaluhu taswiyatu dhahrihi wa unuqihi wa ra'sihi. Ngeratakno geger gulu sirah bihaitu tasiru kalau khin wahidin min nuhasin la'i' wijaja fihin. Ngeratakno geger gulu sirah. Jadi lurus. Sirah ya ora didingklukno, ya ora didangakno. Jadi lurus. Geger gulu lurus. Sekirane koyok papan. Sekiranya lurusnya itu koyok papan gak ada bengkongnya. Nah itu sempurnanya apa?
ruku. Ana maneh nasburuk bataihi jejegna dengkul loro. Ana maneh nyekel dengkul loro kelawan pepek loro iki. Drijine dibenggangno, benggangno sedengan ngene iki. Dibenggangno sedengan. Lil kiblati tafriqan wasaton. Nah, iku sempurnane apa? Wong rukuk. Watu maklina tulan anteng fihi ing dalem rukuk. Ay wala taqumu ziyadatul huwiyyi maqamat tumaklina. Wa qalluha an tastaqira a'dahu raqian bi haitsu yanfasilu rafuhu an huwihi. Wis pokoke netep anggota iku netep tumakninah iku netep tep ora anteng ora ubah-ubah bi qadri subhanallah. Liqaulihi krana dawuhe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam irka ruku asapa sira hatta tatmainna sehingga anteng sapa sira rokian hale wong kang ruku. Sing nomor 6 al i'tidalu i'tidal. I'tidal ku ngadeg jejeg iku i'tidal. Kaya onone nalikane ngadeg. Al-i'tidalu i'tidal wa tumakninatulan anteng fihi ing dalem i'tidal. I'tidal iku ngadeg jejeg tangi sangka rukuk. Wa yajibu alla yaksida bil i'tidal ghairahu. Lah wajib musolli nejo i'tidal ora kena nejo liyane. Ora ana nejo liyane ku piye ya gak krana liya-liya memang tangine sangka rukuk iku memang niat tangi sangka rukuk. Mesti pertanyaan, ana ta wong tangi sangga rukuk gak niat tangi sangga rukuk? Ana. Mergo apa? Mergo kaget. Mungkin ana wong rukuk gak niat tangi rukuk, krungu bledek kaget terus wonge tangi. Ngono kan mungkin. Ning ngono tumak ni apa itidale ora sah ngene. Ya. Jadi wajib nejo itidal, wajib musolli nejo itidal, ora kena nejo liyane. Wa tumaknina tu lan tumaknina fihi ing dalem itidal. Dikaulihi krana dawuhe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, irfa ngangkat sapa sira hatta ta'tadila sehingga jejeg sapa sira ka iman hale wong kang ngadeg. Sing nomor 7 asujud sujud marotaini kelawan rong ambalan. Fi kulli rokatin ing dalem saben-saben rokaat. Ba'at tumakninati sartane tumakninah.
syarat sujud ya. Iku diantarane bokonge luwih dhuwur daripada sirahe. Syarat sujud. Jadi wajib sujud iku ayas juda ala sabaati a'dha'in. Yaiku sujud nanggone pitung anggota. Sebagaimana sabda Rasulullah, umirtu an asjuda ala sabaati a'dhumin. Aku diperintah sujud atas tujuh piro-piro balung aklumin alal jabhati batuk. Nah, sujud ngomongin batuk mana batuk ini sujud ora oleh di apa ditutupi batuk ini ora oleh ditutupi. Lah niku mamane nganggo sajadah piye ora nutupi jenenge niku. Tutupi iku berarti wonge gerak tutupe melu gerak lho, lha ngono. Kaya mamane kopiahe dipendelepno nggone ndi. Ngone bathuk. Akhire sujud bathuke ora nempel nggone nggon nggon sujud gak kena. Wal yadaini tangan loro iki. Ai seleh nanggone bumi. Ya. Waruk bata ini dengkul loro. Dengkul loro iki seleh nanggone bumi. Wa atrafil qadamaini lan pucuke. Pucuke delamaan loro, sikil loro. Ah pucuke iki. Mulane nek sujud kudu apa? Iku jecek ini, ya. Iku ditekuk ini sikile, tekuk ini, madhep kiblat. Aja ditekuk meningsor ngene, tekuk meningsor ya. Ora kena. Ya. Wis. Wa antakuna jabhatu maksufatan. Bathuke dibuka, kole ditutupi. Ilali uzrin, kejaba ana uzur. Di nomor 3 syarat imane at-tahamulu bi ra'sihi. Metelno. Nah, dipetelno nek sujud iku lawan sirae. Tapi nek metel ya ora nemen-nemen. Sekirane umpamane kok sujud nang nggone panggonan empuk, ya, iku engko ana labete, ana pengaruhne. Dadi umpamane sujud nang nggone nggon empuk nang kasur umpamane. Nah, iku sirae dipetel sekirane disawang ana ana bekasi. Ah iku metele ukurane sakmene iku masih nanggone nggon atos ya ngono dipetelno. Tapi ora nemen-nemen. Sekirane umpamane kok iku sujud nanggone ndi? Nggon empuk kaya nanggone kapas, kapuk apa sujud nanggone suket. Nah iku kok ana dekoke. Ya, nah iku ukurane at-tahamul fil jabhati faqad duna baqiyatil aqdha. Bathuk tok sing dipetelna iku. Wa wa ayyusi basi qalu ra'sihi maudhi asujudihi. Nah, yaiku metelna sirae nek nggone nggon sujute. Ya dadi dipetelna ini. Sekirane kok umpamane iku salat nek nggone nggon puk iku wis ana labete. Ora ditemplekna tok ngono tok, gak trimo templekna, tapi kudu ana dipetelna. Nomor 4 adamul huwiyi li ghairihi ora anane mudun sujud iku krana liyane ora ya mergo niat sujud gak kaya mau ya, gak kaya apa rene padha karo dhuwur mau rukuk mau di dadi musoli tujuan sujud ya, iku apa rene tujuan sujud iku kudu tujuan sujud ora tujuan liyane
Kaya umpamane mergo kaget barang ngono iku terus akhire sujud lho ngono iku ya ora kena utawa tangi ya ora kena. Tangi ya kudu ngono. Nejo tangi ya krana tangi saka sujud. Li qaulihi krana dawuh kae Nabi sallallahu alaihi wasallam usjud sujuda sapa sira hatta tatma'inna sehingga anteng sapa sira sajidan hale wong kang sujud. Nah termasuk syaratnya sujud mana yaitu irtifa'u asafilihi ngangkat burine wahiyang ajizatu huwa mahaulaha bokong lan kiwa tengene ya ala aalihi wahiyah roksuhu wa mangkibahu yaitu sirah lan pundak ini. Jadi artine sirah pundak itu apa? Sirah apa? Bokong iki luwih dhuwur daripada sirah lan pundake. Rata wae ora oleh, pemane luwih dhuwur. Lah umpamane rata luwih dhuwur piye? Umpamane ana wong sujud nggone jlundakane masjid, jlundakane musala. Kan mungkin wae. Utawa ana wong sujud bathuke diganjel bantal lho umpamane. Kan kok akhirnya bokong karo sirah kan iso padha lurus. Bisa jadi sirahe luweh dhuwur. Ah ngono gak kena. Lan wong salat iku kudu nggone panggonan sing rata. Saiki umpamane jajal lawakmu salat nggone dalan sing munggah ngene. Nek sujud piye? Luweh dhuwur ndi nggone sujud akhire? Ya luweh dhuwur sirahe daripada bokonge, gak kena. Mau kudu salat nggon panggonan sing rata. Tujuane sing kaya ngono. Sing nomor 8 al-julusu lunggu baina sajdataini dalam antaranya sujud luruh iqaulihi karena dawuh kan Nabi sallallahu alaihi wasallam irfa tangi sapa sira tangi sangka sujud hatta tatma'inna sing anteng sapa sira jalisan hale lunggu. Nomor 9 al-julusu lunggu litasyahudi krono tasyahud al-akhir ikang akhir niku at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Lah lunggune piye? Sembarang. Lunggu sila ya kene, tawaruk ya kene, lunggu iftiros ya kene. Nah cuma sing disunatno iku lunggu apa? Tawaruk nggone tasyahud akhir. Wa tasyahudulan maca tasyahud fi indalam julusul akhir. Iku atahiyatu iku. Ah iku ya kudu direksa. Makharijul khurufe kudu direksa tasdid-tasdite iku. Wa sholatulan maca shalawat ala nabi ing atase kae nabi fi tasyahudi indalam tasyahud al akhir kang akhir. Jadi kudu direksa masih tasyahud. Tasdite ya kudu direksa. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu. Loh, ayuhan nabiyyu, ayu iku ana. Ana apane? Ana tasdite. Nongkoni kini orang keterangan faslun fi iddati syahadati fi tasyahud wa ma wadhi'iha. Jadi tasdidi tasyahud itu ono selikur. Tasdidi tasyahud itu ono selikur. At-tahiyyatu loro. At-tahiyyatu loro. Al-mubarakatis sholawatu wana siji sot at-tayyibatu wana loro tok karo ba tok karo ya at-tayyibatu wana lillah at-tahiyatul mubarakatus sholawatu tayyibatu lillah lillah itu ya siji. Wa tasdidu salam assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ana telu
ayuha terus annabiyu iku loro. Ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, wa rahmatullah no siji wa barakatuh, assalamu alaina wa alai ibadillahi sholihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahi Allahi ono siji as-sholihin. Nah, terus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, iku nek diitung ana selikur tasdite. Lah ngono iku ya kudu direksa ngene tasyahud akhiriku. Ya kole angger diwaca ngono tho ae gak tasdite ilang. Sebab tasdite iku ya huruf siji. Ya. Wa tasyahudu lan waja tasyahud fi dalam julus akhir wa salatu lan waja salawat ala nabi ngatasi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fi tasyahudil akhir dan tasyahud akhir sing nomor 10. Nah iki nomor 9 iku gandeng-gandeng lungguh dhewe tasyahud akhir dhewe waja salawat kanjeng nabi dhewe kan wis telu rukune salat tapi dihitung dadi siji mulakno luwur rukune salat iki nek kono ana pira ana ya ana 10 iku tulisane ya nomor 10 atas 5 tu maca salam al ula kang pertama al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan ya kan astagfirullah. Oh.